kencan. Ati sing biyen tau ngelarani yo lenen wis suwe werane lu ngomong masalah sepele kowe golek liyane 3000 penonton. Terima kasih banyak, matur suwun sing nyahene cek gabut tambah loro. Yo tipunge muni kabeh berarti. Yakin wetengku nambahi sengsara. Ngerusak tatanan ati sing wis pengen lali karo gedhe dure balunganmu. Sabar, Lenny.